Sanipun para rawuh jamaah sedaya ingkang kula hormati. Mugi-mugi sedaya pinaringan wilujeng donya ngantos dumugi ngalam akhirat. Sak keluarga pinaringan gesang menten ngalam dunya kleresan awal ngantos dumugi akhir. Sanipun para kufat matur nuwun sanget rawuhipun. Mugi Allah nusahaken berkah saha rahmah dateng kita sedaya, Allahumma amin. Tapi basan matur nuwun rawuhipun iki pinaringan panjang umur sehat. Bina dengan berkah berkahi dateng sedaya usatipun jamaah. Habib Ali matur nuwun rawuhipun. Anggota TNI, anggota Polri yang sambun purno tawi tasih aktif yang wonten Jawi ugi yang wonten Lebet matur nuwun rawuhipun. Kinda tresno serono berkah sedaya sedaya pinaringana Allah maringi rahmah dateng sedaya mawon khususipun wonten ing negari mriki dados negari ingkang badah thayyibah warabbun ghafur ijo royo-royo lan ing jinawi. Alhamdulillah Allah maringi kula panjenengan sedaya lampah saking griya dumugi majelis menika mugi dados rono Allah maringi kathah barokah wilujeng donya ngantos dumugi alam akhirat. Allahumma amin. Para rawuh jamaah ingkang kula hormati, kathah sanget tiyang gesang wonten ngalam donya menika sing disusahi, sing dipikir, sing digayuh sepatus-status ingkang tiyang ingkang nek cara basa Jawa ngukun uripe penak mulya keturutan karpe mboten nate mikir menawi nuju dhateng angen-angen raos ingkang kados ingkang kula aturaken kala wau niku sronone namung setunggil manut nurut dhateng nopo mawon ingkang dados kersanipun Allah. Wong sing penak ning donya ngantos dumugi ngalam akhirah menyesrono nim nabung setunggil derek dateng Gusti Allah. Boten wonten ceriosipun tiyang sing ngungkur ke pangeran, tiyang sing boten gatek ke mering dateng Gusti Allah lajeng gesangipun seketo awal ngantos dumugi akhir napa malin donya ngantos dumugi ngalam akhirah boten wonten. Mila ora rawuh mugi saged ngiwahi dhateng angen-angen raosipun manah kula wau.
supados nyuwun dhateng Gusti Allah diparingono gesang menika lampah ingkang sae, iman ingkang jejeg, ingkang ageng, ingkang kiyat, ingkang kukuh. Menawi sampun kados ngaten insyaallah sedaya badhe pinaringan kasil napa ingkang dados ajeng-ajenganipun, napa ingkang dados harapan kula wau. Saene kepiyaring donya niku mboten enten sing mboten gawe rekoso, orang yang rekoso pikirane ya sa'awai. Nopo mawon dedamel kangge urusan gesang binjing wonten akhirah, mboten wonten ingkang damel rekaos, sedaya badhe damel raos eco. Mboten namung pikiran, namung inggih awak niki ketinggal mulya Allahumma amin. Mboten manten-manten jaman semanten ngantos niki, ngantos malah niki mboten ketututan nggih ngantos bincang. Sing dipingini, sing diangen-angen, sing diimpi-impi iku mung kepengin ing donya niki paringan kepenak gawe gambaran alit mawon sawah yombo omahe gedhe donyane umbrukan tumbukan kathah sampun ingkang sampun kelampah kados ngaten. Siti tanahipun kathah ngantos mboten kopen. Griyanipun inggih sampun ageng. Dunya kaya inggih sampun tumbukan inggil. Namung mboten ketingal bilih piyambakipun tiyang ingkang bingah. Nopo mawon ubet repotipun ketingal wonten ing pasuryan lan wajah kados tiyang kesel, kados tiyang lumrah, kados tiyang ingkang sampun mboten gadah ajeng-ajeng. Mila mboten wonten jopo mantra, mboten wonten donga penyuwunan, mboten wonten mergi ingkang sae kejawi namung setunggil mawon ngadep hati niki teng pangeran. Nek mbon ngeten insyaallah sedaya badhe pinaringan sembah. Sing wawune sisah insyaallah pinaringan dunya. Sing rasane repot inggih insyaallah pinaringan no. Langgeng longgar jembar. Mila kula matur wong salwangsul. Jagat iki senajan srengenge isih muncul king wetan serap wonten ing ilen padang jinglang langit ening nek tiang niki mboten saged ngadep kemana teng pangeran mboten wonten atasipun mboten wonten bedaipun peteng mawon raosipun mana kados jaman seniki niki negara ngalami wis merdeka. Munggo cara dibanding jaman senian ngeten niki lak mpun kaya swarga uripe wong menungsa urip niki teng jagat teng negara iki. Ben dinten warung nggih kebak tiyang jajan. Pasar mall nggih kebak tiyang blonjo. Ten mergi nggih mboten wonten tiyang ingkang kamuan sandangan. Ketingal griya nggih sae-sae sampun. Munggo cara dibanding kali jaman petang sekawan dasa gangsal napa tigang dasa taun, taun tigang dasa kepengker niki rasane mboten ing swarga.
Namun mboten ketinggal tiyang ingkang ketinggal raos syukuripun dhateng ngersanipun Allah. Wontenipun tiyang malah saya angah-angah ngrangsang. Kirang niku kirang nah, kirang nopo malih. Mila lajeng mboten mokal pilih kabar bendinten ten televisi. Tiyang dipun pejai, dipun mutilasi, mung perkawis yang mboten sepinten no. Jajal sing bener sapa. Mila para rawuh jamaah sedaya. Monggo kula njenengan sedaya niki kantun bikak manaipun piyambak mawon. Sebatas angen-angen ingkang lebet. Gesang sakpira butuhe. Sakpira lawase. Badhe ngajengaken ngalam ingkang sampun mboten saged pun selai malih. Pecah kiamat mahsyar dundone nek ora ana bejane ning neraka mugi-mugi sedaya jamaah ingkang sampun rawuh sak keluarga Allah maringi kanugrahan saged nderek Kanjeng Nabi munggah swarga Allahumma nek umpamane paribasan urip ning donya ora kaya sing dikarepake. Mboten sisa kedelah rumangkenipun menggalih. Tundone malah gawe lara, gawe pikiran sing mboten sae. Mila kados pundi anggenipun jogo manah niki supados remen kalih Gusti Allah. Gusti Allah sampun paring kathah sanget dhateng kula panjenengan. Maringi gesang sehat rezeki lan sak pinunggalane. Niki ibarat paribasan awake dhewe niki mati urip meneh mati urip meneh nganti ping 100 mbok ping sak kata ini mboten badhe saged nyaur dhateng sedaya kenikmatan kala wau ingkang sampun pun paringaken dhateng kita sedaya. Wa in ta'uddu ni'matallah fala tuhsuha. Nek awake dhewe niki purune tangetang sepinten nikmat sing pun paringaken dening Allah dhateng kita sedaya kurang umur. Mboten cekap kangge ngitang niki. Namung ingkang kita raosaken kita lampahi bendinten niki. Rasane sik durung kepenak uripe, sik durung ketutukan karepe. Sing durung urung mulya kaya kancane rumangsane. Mugi-mugi mawon raos ingkang kados ngaten menika ingkang saged dipun tututi kersanipun mboten kedlarung gedugen pecah. Ya Allah, tiang lahir mboten dangu piyambakipun badhe gesang dados tiyang ingkang limrah sekolah kuliah ngaos mondok rapi nyambut damel anak-anak. Badhe wonten pundi malih? Boten wonten tujuan ingkang ketinggal
cetha wela-wela wonten ngajengan kejawi namung wonten ngandhap wit sembujo. Mila mugi-mugi mawon sedaya pinaringan wilujeng awal tembe akhir. Allahumma sampun kathah sanget tiyang ingkang repot mergi napa seduluran kekancan tetanggan keluarga lan sak piturutipun nek diangen-angen jero niku aja meneh kok wong kerja ora kesel ora ngetoso. Wong nganggur niku mawon nggih kesel. Aja meneh wong duwe bojo ora repot. Wong ora duwe bojo niku nggih repot. Aja meneh wong duwe duit ora bingung ora repot. Wong ora duwe duit niku mawon nggih repot. Kuncine namung setunggil mawon. Nek pancen ati niki isih gondalan nang Gusti Allah, nopo mawon gesang niki tentu badhe sekeca. Allahumma amin. Mila nek kinten wonten raos ingkang mboten sekeca to bimangilu man. Golek kaca pengilan. Jajal di sawah ngeraini genah ora. Ketawis sa'is itu pilih nek manah niku mboten gundelan teng Gusti Allah. Rasane pun kaya wong pendirangan. Cemas, kuatos, wedus lan sak piturutipun. Mugi-mugi mawon kula panjenengan sedaya berkahipun Kanjeng Nabi. Allah maringi kata kesadaran dateng manah menika. Allahumma ya Allah kula nyuwun gesang berkah istiqomah panjang umur sekepengibadah binaringan husnul khatimah. Amin ya Allah ya Rahman ya Rahim antal jawadul halim wa antal ni'mal mboten iso dinyang. Nggih namung niki purun napa mboten purun. Pun ego ngeten niki payu ra payu. Nggih mun kaya ngeten niki sing leres. Kata jaman seniki niki sing kulun jenengan sedaya saged mirsani, saged ningali nggih. Dalan wis alus. Dibangun tol wiwit pojok etan ngantos pojok kilen. Sembarang nggih pun dibangun saya kangge telates dateng warga negari niki. Badhe ten masjid-masjid men dibangun saya ora mung papan dijejer sing kebak tinggi. Sakniki pun keramik pun di alasi kali karpet isik ditumbuki karo kambal. Sumuk mboten namung kipasan ini pun dipasang AC. Ini penjelasan pirsani. Teng masjid niku lak mboten nate rame. Sing rame pasar. Sing rame mall. Sing rame lapangan bal-balan.
sing rame lapangan nanggap konser, udan mletok kebak nang mereka. Ning masjid padang lampune kencar-kencar, kepenak lengguhane. Wis dibangun tek mayuto-yuto. Kados masjid sing dibangun teng Jawa Barat. Pinten duit sing pun telas kangge mbangun. Ning sepen mawon. Wonten tiyang ingkang mriku namung delok-delok api ya. Wah kintek piro dapurmu. Jaman seniki-niki mulari berkah niku rada susah. Jaman senian masjid jan dereng wonten isih lemah nih. Kula nate salat Jumat wonten masjid daerah Banjar, Dusun Purwonegoro. Niku lenjejer papan niku nggih arang-arang mergo panjen namung sekedhik kirang ongkos. Niki ngandap niki mboten dilemei kali tegel mboten. Lemah-mah niku mung digelari kloso nek pendak wonten jamaah. Ning kebek-bek niku ben salat rawatib. Jaman sak niki dibangun saiki. Latar umpuk nih, sing kebak malah nih latar wong jagongan. Ono sing gendaan bareng. Janjian nih di, yuk ketemu nih kaya nih Masjid Agung Semarang. Mboten teng jero, teng emper ini ku. Do kongko-kongko. Alhamdulillah. Wong semanten niki ngido kepingin swarga. Kata zaman seniki sami rombongan do kudungan do pidisan lambi kokoan saruman sing wedok do jilbaban koyone wong nek disawang ngono kaya wong arep mangkat ning swarga. Rombongan ngaji borongan siaro wali songo kebek nih mangkat kaji nganti antri entosi puluhan tahun. Nenek pun ditakoni asline babar pindah dereng Desember Pangeran, dereng ngertos Pangeran asline fungsine agama iku piye niku mboten mudeng babar pindah. Ini ternyata sing jaroh niku nggih mboten kok ajeng kemutan benjing badhe pecah mboten. Teng mriku ning kuburan ning selfie-selfie. Malah tahlilan niku nglinggih karo maesan. Alhamdulillah. Wonten sing umroh malah dumugi Masjidil Aqsa. Mboten le nyedakne ati nang Gusti Allah. Mung pamer nek dhewe wis tekan kono. Nggih. Mendino manaipun mboten nate lego. Kirang niku, kirang niku lan sak piturute. Mugi-mugi mawon kula panjenengan pun paringi dening Allah raos remen jagat kalih Gusti Allah. Allahumma niki saya itu mboten wonten litunipun nek kepengin penak uripin donya akhirat. Tiang niku nek caket kali Gusti Allah meudan angin meh tiga meh renteng menglan melistrike pecah meh bojone minggat anake bedudak niku atine tetep anteng mawon meh duit-duit meh mboten gadah nggih sami mawon. Mugi-mugi mawon niki
saestu mergi ingkang dereng kathah dipun lampahi dening tiang-tiang limrahipun. Bon dintekke awak nggo kesel le sembahyang, dintekke lesan nggo termimilen le nggo ngantek termimilen nggo maca Quran, dintekke kes kegiatan nggo ngiring wong sak anane nang lapangan dianane nopo pengawasan umum mujahadah isi kosa nopo saestu mboten saged ngatasi kawontenan menawi manah niki saestu dereng semerteng pangeran dereng caket kalih Gusti Allah. Lah mriki menapa sedaya ingkang kula aturaken mestine niku dados cara dados mergi kangge caket dhateng Allah. Kathah tiyang ingkang ketinggalipun sregep ngibadah ning malah saya adoh sanging Gusti Allah. Mila wonten dawuh man lam tanha salatuhu anil fahsai wal mungkar lam yazdat minallahi illa bu'dan. Betapa orang ini banyak melakukan sholat, tapi ketika sholat ini belum bisa menjauhkan dia dari perbuatan yang fahsa dan mungkar, dia tidak akan tidak akan mendapatkan sesuatu kecuali semakin jauh dari Tuhan. Milo, wong niki kantun sepiro le cedak dek Gusti Allah. Mugi-mugi mawon sedaya pinaringana wilujeng Allahumma amin. Sedadi apa ae medadi lurah, medadi bupati, medadi gubernur, medadi menteri, dadi presiden bisa. Nek atine niki saestu mboten kenal kali Gusti Allah, mboten nate gesangi ngerasakan tenang. Dawuhipun Gusti Allah, wa man a'radu an dzikri fa inna lahu ma'isatan dzanka wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma. Niki berlaku untuk siapapun. Niki kunci nembung setunggal Allah. Mugi-mugi sedaya pinaringan denten kok umami kula panjenengan niki pancen lengkraoske gesang niki pancen sik demamaan sambat moteng pangeran donga sing kathah tiyang sing kathah donga insyaallah badhe dipun paringi welas dening Allah. Emang kadang tiang niku sok mboten betah. Ndonga sing cara robot to. Iki wis tak lakoni, kai wis tak lakoni, sembarang tak lakoni, jare kiai ngom ngendika ngene, maringi jaja iki tak lakoni kabeh. Ning isih padha ae. Mas, niki kliru atine. Kata tiang dungo niku jaga ke dungani, bocen jaga ke melasi pengiran. Mulane kula niku nek misale wonten kiai kok maringi jajang itu, sapa wong maca iki, gua bakal ngene, kuwates kula nek wong sing maca niku njur duka jaga ke dungani, jaga ke kalimati, jaga ke wawasani, bocen jaga ke melasi Gusti Allah. Wong sing jagake welas sing Gusti Allah niku senajan dereng kemecap amun insyaallah ben keturutan Allahumma amin.
Nabiullah Ibrahim alaihi salam benung salwangsul kula crios. Badhe dilagar kare raja Namrud pun perpeki kali malaikat Jibril. Badhe ten pundi? Kowe kok takon? Kowe ra roh kene lapangan wis diurupe guni mulat-mulat mege ngobong aku. Kok takon arep ning ndi? Kok mboten sambatan kula lah nek mbek kowe ora. Kok mboten matur kali pangeran-pangeran wis pirsa. Jagake rahmate Allah. Akhiripun terus bundi. Gusti Allah dawuh kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Dilagar geni mboten kraos bentar. Para rawuh jamaah ingkang kula hormati. Dalan mergi niki le sing dereng nate diambah kali tiyang kathah sing sami kepengin nyuwun dhateng ngersanipun Allah. Yanzilu fi kulli lailatin ila sama'id dunya wa yunati hal min mustaghfirin hal min ta'ib هل من طالب حاجة فأني له المطالب. Tiap dalu Gusti Allah mandateng langit dunia. Nek menawono kawula sing repepeh-repepeh gelem nyuwun ngapura, nyuwun napa kebutuhane ning alam dunia kanggo ibadah teng Gusti Allah. Ning dalu niku do ngebluk turu keselen mboten tetangi bang badane pun ngaten lajeng kersah ngersula kok ngene piye kok ngene piye kula niku nganu Pak Yai taun wingi niku usaha kula niku nggih majeng dodol nggih laris nggih tapi niki kok jampet. Inna allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kan keadaan niki mestine mboten owah sekecon niki ngantos tiyang niki ngowahi kelakuane dhewe sing biyen sregep ndur saiki do keset. Mila nikilah alai tengal sana pangeran niku do kemaki rumong so iso ngamal iki rumong so iso ngerti iki lan sak piturute nggih ya Allah mugi-mugi mawon kula panjenengan pinaringan berkah ingkang kathah saged sadar manah niki. Ternyata urip iki kanggo sanguning akhirat niku durung duwe apa-apa. Amal ngibadah sing pun lampahi dereng enten sing leres. Sing salat, sing poso, mangkat kaji, sing zakat, nopo mawon dereng enten sing leres. Iki nek ora ana bejane malah rekoso donya akhir. Wong niku sing diangen-angen. Sajakane ngoten nggih sae. Wah, ngene iki mbok diparingi rezeki sing akeh dimangkat kaji. Wah, ngene iki mbok yo anak-anak iso dadi anak-anak sing salihah. Sing saleh, salihah. Nggih. Wah ngene iki mbok iso gawe masjid. Wah nggih. Saya nggih tinggal nggih. Ora rabu. Saya ini sedoyo nih jagat niki saya urip niki saya le umah-umah le anak-anak lebut gawilan sak itu saya niki harus diawali dengan saya ni manai piyambak. Saya itu ni
Nek ati niki mboten ditetesai badhe temputi mawon mboten dadesai. Inna fi jasad ibni Adam lamudghah. Wong ati niku nek mboten sae niku meh omah-omah nggih. Rasane kaya ning neraka. Mila wonten tiyang nyebat baiti jannati. Rumahku adalah surgaku. Nggih niku nek iso nata ati. Bojone iso nata atine, awake iso nata atine, anak ya ketata atine. Niki wangsul baiti jannati. Ning nek mboten senajan tenggriya niku kathah sedaya napa borampine gesang niki cekap. Tapi nek mana niki mboten ketata. Akhire baiti jahannami. Rumahku adalah neraka. Akhirnya kata tiang sing mboten wangsul-wangsul. Keluyuran. Ternyata surga ada di lapangan dan di jalan-jalan. Mino tiang kadang kawisipun wong bangun niku lak ono awal, ono tengah, ono akhir. Awal niki mboten dipersukti. Milo lajeng mboten dados damel. Mugi-mugi mawon sedaya pinaringan sedar niki. Quran awit bismillah ngantos falak nas kitab sing dianggit dening para ulama ingkang kathah jilidanipun sabdo pengendiko kaul kata-kata sing sae niki tujuane mung setunggil gawe ati noto ati kersanipun sae. Allahumma amin. Mugi-mugi mawon sedaya pinaringan berkah. Urip ning donya senajan katone mulya nek atira ketata uripe hakikate padha karo ning neraka. Apa malih nek mboten ketututan akhire rekoso donya ngantos dumugi akhire. Naudzubillah min dzalik. Ora wae jamaah manggagas mas manglaras penjenengan awit gesang rundunya nyata seperti gini jajal sampean ndak ana wong semene sing ngrasake penak mboten-mboten mergi napa atine sing durung ketata mesti sik kurang ae kok ngene kok ora ngono mbok ngene aja ngono lan sak pitutur. Hati niki rasane mboten nate ngraos lego anteng ayem mboten nate niki mboten kok kurang jopo Pak mboten kurang ilmu mboten ngilmune mun kathah ngaji teng pundi-pundi kok mboten kurang ego werna-werna pun mboten kurang ikhtiar pun kathah turah ikhtiar. Mboten kurang kenalan tiang saya kathah kenalan tiang saya. Mboten kurang ustad ora kurang kiai mboten. Napa malih jaman seniki mung kurang siji mawon. Kurang ketoto atine. Idza saluhat saluhal jasadu kulluh. Niki mboten iso tinyang. Mugi-mugi mawon sedaya pinaringan wilujeng. Napa mawon? Uang niku nek atine mboten ketata niku. Jok meneh kok roh sing mboten sae, roh wong apik niku mboten seneng kok. Nek wong sregep mangan. Niku nggih ngelok kene. Buamer. Buayane, uyuyuy.
ibu eling ngeten. Nenek wong mboten sae nemen. Wong orang gendah gendruk. Ora wong sugih, nggih mboten nemen. Walah, pontu warisan paling nek ngakali sedulure. Ora wong kere nemen, Pak. Wong ngene keset goblok. Kere we. Mboten nate nyawang tiyang sae niku. Niki mergo ati rumetoto. Wong nek atine ketoto niku sae sedaya. Terus wong sae. Alhamdulillah muga-muga istiqomah. Enek gentro niku. Muga-muga diparingana eling sadar atine. Allahumma. Kados nyanipun Syekh Abi Yazid Al-Bistami. Niku nggih wekdal niku tindak merpeki kali tiang sing boten sae. Nek cara saniki niku begal teng mergine. Dungane Syekh Abi Yazid ngeten. Ya Allah, niki tiang panjenengan sampun paring mbok sampun maringi remen teng donya Gusti. Kula nyuwun tiang niki panjenengan paringi remen benjing teng akhirat kempal kali kula teng swarga. Mboten dangun niki tiang niki sadar. Dados muridipun Syekh Abi Yazid Al-Bistami. Ini wong sak niki lak mboten nek wis kira-kira wong kok ora ben wis ipat-ipat aja meneh. Dadi bumi mbok ngidak, dadi godhong mbok nyuwek, dadi apa meneh? Banyu mbok nyawuk. Sipat-sipat ngomong ora patek legake sithik ya tak eling-eling sok nganti tekan akhirat guyane koyo slamet to dhewe kae wong nek iso nyawang wong sing gawe gelo niki mboten kraos ini pertanda bahwa hatinya sudah mulai baik. Wong sing digawe gelo ning ora krasa. Niki pun dados tandha nek piyambake pun badhe sae. Nek wong isih krasa lan dereng sae. Ngaku napa mboten? Nggih, nggih. Gusti Rasul wa qalbuhu lam yanam wal ainu qatanasat. Niki Gusti Rasul niku penggali mboten nate merduli urusan urip bendinten niku dalu ta enjang napa siang napa seten penggali niku namung caket kalih Gusti Allah. La yaghfulu wa la yanam walakinil khidmati ala dawam muraqib. Kanjeng Nabi in udia yakfu. Kanjeng Nabi niku nek ana wong gawe gelo gawe lara ati niku gampil maringi pengapunten. Gak apa-apa. Iya wis ora apa-apa. In udia yakfu wa la yu'aqib. Wa in khusima yasmut wa la yujab. Nek enten tiyang ngejak padun niku mboten nate dipun adosi. Ani Nabi kendel mawon. Jajal wong sak meneh. Betah apa ora kira-kira ngrungokake wong sing elek-elek. Nek urung betah dereng sakit derek Kanjeng Nabi. Saestu. Kadang-kadang wong mboten wonten resikune napa-napa. Wong sedaya niku kersanipun Gusti Allah. Ugar atine cedhak nek Gusti Allah mawon, mboten ten masalah. Sing rekoso, sing mulya,
sing pun rumiyi niku lon jenengan niku nggih sakniki wis rata dengan tanah. Negara ngrasake walesane napa ingkang dados lampah jaman nalika tesih gesang. Delok ning kuburan. Kayane kok kaya kula jenengan sing nek liwat kuburan ora tau ana sing gagas, ora ana sing ngraita. Ning kono ge apa genah ora, penak ora, mboten nate. Wong paling-paling niku nek ana mati cuma wage apa Selasa Kliwon ditunggoni pirang-pirang dina. Ana apa? Ambuh. Kok ana crita niku? Lha apa ditunggoni? Terusé kesane mboten dicolong tiyang apane? Ulese. Lah nek umpama dicolong wong ulese ngono ya ben. Ngene kira-kira ketok udara anu ulesane diulesi meneh ngono wae. Bener meneh men. Nah yo arep dicolong wong ulese men gak oleh. Ning sampean mboten mikir jero ning jero iku ana malaikat mungkar nakir sing bakal nakoni wong sing pun dumugi mriku. Ora mikir. Wong niki pancen ngeres ngendikanipun Kiai Syair. Sohi syamir wala tazal zakirul mau tifanisyanuhu dolalum mubinu. Wong iku sing ing toto-toto temenan ya. Siji aja lali nek wong iku bakale mati. Wong sing lali mati niku akhire dadi wong kesing kesasar. Mugi-mugi monster ya pinaringan ana wilujeng nggih. Bon. Niki nggo notok ning atine dhewe-dhewe. Denten kulon jenengan niki manjen dereng saged. Sempurna le toto-toto urip niki le toto-toto nggo mati le toto-toto nggo ning swarga le toto-toto nggo ning mati dereng saged. Cek mikir urip mawon pun ngentekke wektu. Nggih. Ning pindah malih kula matur. Aja lali donga. Senajan paribasan rumangsa durung keturutan dijabahi. Sing kathah ndongane. Donga niku maknane ngundang. Ngundang niku artine kudu madhep karo sing diundang. Mboten kaya wong nglantur, kaya wong nek turu apa namine lindur. Mula kula matur rumiyin, ketika orang berdoa dan merasa tidak dikabulkan, sebenarnya bukan salah melapalkan doa atau memilih doa, hanya salah menghadapkan hati teng anut teng Gusti Allah. Ya Allah nyuwun kewelasan Gusti. Niki nomor siji donga sing paling mustajab insyaallah. Allahumma mugi-mugi sedaya pinaringan wilujeng. Allahumma amin. Uger panjen kulun jenengan sedaya saestu caket dateng Gusti Allah insyaallah dunya niki ketinggal sae. Allahumma amin. Ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Allah ya Rauf ya Rahim ya Allah kula nyuwun kesang mulya
suwargo, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Allah, ya Rauf, ya Rahim, ya Allah, nyuwun berkah istiqomah, kula nyuwun benjang pecah husnul khotimah, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Allah, ya Rauf, ya Rahim, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Allah, ya Rauf, ya Rahim. Niki jagat niki monggo cara wewangunan niku pun tuwa. Cara montor mobil nggih pun tuwa. Dadi rewele meh bendina. Seronone mboten wonten sanes kejawi namung kedah kathah donga. Donga teng Gusti Allah. Kesanipun ati niki caket kalih Gusti Allah. Nek ora iso cara Arab ya mboten apa. Cara Jawa mawon. Ya Allah Gusti, kula nyuwun kewelasan. Kula niki kala wingi radi bergudul Gusti, dikancangi kalih bojo, kalih sederek mboten kula rungokke. Akhire sakniki kula kebrukan utang. Menawi mboten pikantuk kawelasan panjenengan kula tentu badhe kleleran. Kulo badhe dados tiyang ingkang nelongso rekaos gesang kulo teng dunya Gusti. Insyaallah diparingi udan Allahumma. Ora rawuh jamaah sedaya ingkang kulo hormati. Ngeten iki rekasane wong urip. Dereng sepinten nang kalih dibanding rekasane wong mati. Napa malih bincing wonten ing alam akhirah. Mila sepindah malih sing kathah ngene pun nyuwun dhateng Allah. Nek kira nyuwun dhewek kok ya rasane rada males rada wekah. Ampun ngempal mawon kados dalu ngaten menika. Mugi-mugi Allah paring sinembatan. Amin. Para rawuh jamaah ingkang kula tresnani. Setunggal mawon ingkang dados gatos kula panjenengan. Nek wis ngeras iso ngrasake ning donya niki mboten ngraos sisah, mboten ngraos delo, mboten ngraos tuwa, ngingi kawontenan ingkang wonten. Insyaallah niki manahipun pun sae. Allahumma amin. Mugi-mugi sedaya pinaringan angin pun imah-imah tentrem nggih. Amin. Winginan ini pun winginan ini kula wonten ingkang dugi teng kula. Wah, kula niki sakniki ben mboten saged nyambut damel. Ala malah penak to wong ora mbet gawe berarti malah awake ora kesel. Penak pripun? Kula mboten saged napakai bojo. Akhirnya bojo kula niku pamitan ajeng kerja teng luar negeri ning njaluk nyuwun pegat. Nah terus piye? Nggih, terus pun dikesanipun kula sakit nyambut damel malih. Ora
solusi kuwi golek sing paling gampang. Aja golek sing angel sik. Antarane kuwi pegatan, antarane kuwi entuk gawean iki cedak endi jero-jero. Gampang endi? Iki gamping pegatan, pegatan aku. Sing gampang sik wis sing angel-angel aja dipikir. Wah, lagu mangke pripun? Maksude pripun piye? Wong ku biyen durung ketemu bojomu kuwi surip. Kuwi ya iso mangan. Kuwi biyen durung ketemu bojomu kuwi wis tau bungah, ya tau seneng. Nek kira-kira pemene wis ora ketemu bojomu meneh, apa kira-kira kuwi rumangsa ora semangat? Apa kira-kira ora ono seneng sakwise kuwi ditinggal bojomu? Ini, ini golek solusi ku, golek sing kira-kira sing luwe cedak, sing iso gampang digayuh. Ojo sing adu-adu. Nek umpama niki mikir, wah ini ujug-ujug dadi menteri ya selesai. Menteri agak sing kenang perkara kok. Cuma nek kok dadi menteri, dadi presiden diunek-uneknya pemendino. Lho, ora sah tiga wis deh. Pokoke sing penting aja nganti ati kelangan Gusti. Wis meh bojo minggat, meh anak mbok sak karepe, meh tangga ora karuwet sak karepe wis. Sing penting ati dijogo aja nganti adus sing Gusti Allah. Selamat dunia akhirat. Allahumma. Niki tak polke niku. Dene umpamane kuwi sing ngundeli yo. Aku melak dunga, kue sing dunga aku sing ngamini wai. Wong sing ngerasa kue kue kok. Aku lak ora iso. Umpamane aku dunga ya Allah Gusti ini kita yang kok dugi tengku loh. Ngeten ngono. Kesuwen pak. Mis kue dunga wai ning umah aku sing ngamini kong umah. Allahumma. Semantun niki para jamaah. Niki betai pun apa moga. Kulo ngamini mawan. Muga-muga Allah maringi sinembatan. Kesangi kepenak dunia akhirat. Auripe mau maten trem. Nggih pikantuk damelan sing seketo. Wong kira-kira wong sing duwe gawean niku ya ora mboten kok lajeng mesti penake mboten kok. Mboten malih ya. Terus anu ngasta wonten pundi, Pak? Kula wonten mboten keuangan. Pokok kerja ning keuangan niku. Ngiler niku. Kula wonten keuangan lajeng semah kula wonten anu wonten pengadilan. Aku top iki. Duite akeh. Bayarane gedhe. Serabutane nggih lumayan. Ini kok ku tinggal ini ku tiang badan legon ya. Dengi wonten perkawis nopo pak. Ini ku tujuh puluhan malah remen kali konco kerja. Urang apa udah jajar. Tujuh ini orang bisa urang, orang buatan jaga kekerjaan wong lanang malah bisa kerja dewi terukeh. Iya malah ada perkara mana ini. Nah, aku yo ngomong wae tak gawe gabul. Ya sampean gentenan seneng mek kanca kerja. Angger sik selegan. Ning dunyo pancen kados ngeten iki nggih. Mboten enten penak iki. Para rawuh jamaah ingkang kula hormati. Setunggal mawon angger wong nurung sunat ati. Meh ngiyak tekan gunung Himalaya, meh munggah ning gunung Semeru, meh mlayu nganti tekan gunung putri gunung Merapi, mboten badhe panggih sekitar. Biarpun saya di rumah, biarpun saya ada di mboten pundi mawon, niku angger atine mboten penak niku sekitar. Allahumma amin. Mugi-mugi sedaya pinaringan berkah.
Para rawuh jamaah sedaya ingkang kula hormati, ditunggake nggih negarane paring ana tentrem nggih. Amin. Wong sak niki niku pripun nggih? Nggih, negarane usret mawon. Ana perkara nekane ganti gen golek seneng ati ndelok TV-TV iki sine wong kuwi to. Wis, anane wong-wong niku niki. Jelera-jelera niku. Saiki kenteran niku kadung pikiran bunek niku sono akhire niku sumbal-balan nonton bal. Tambah gendeng. Nyawang merono, nyawang merene, bal ditut ke rono rene, bar gumbiak-gumbiak di wong. Ya Allah Gusti, iwa opo. Ini jadi genteng dewi akhirnya. Mugi-mugi Gusti Allah maringono manah niki sakit saiki. Allahumma atur nuwun dawuhipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.